Gesti masih bersama channel Mak Damis. Mbak Enda. Halo, guys. Iki aku nang kene iki mesti heboh ae. Nggih, aku nek mbok konten le. Nyapa le? Yo getenan. Oh, yo wes. Sampeyan iki repot ae. Alhamdulillah sehat panjang umur. Berarti. Sopo ta satru? Kulo jare permisa satru. Ora, aku itu yo baik-baik saja, cuma kan aku itu menghindari omongan-omongan omongan yang tidak diinginkan ngono lho, Mak. Aja tukaran mbok ya, Duh. Ora, sing tukaran sapa? Ana permisa ngono ki mun iki tukaran ngono ki aku gak. Ora yo yo. Sing rukun ambek wong tuwek yo. Iya. Aja tukaran. Ora. Mak Sawi. Pesanku dadi wong tuwek sing sabar yo, Mak yo, ngadepi anak-anake. Ayo padha belajar ngadepi anak-anake siji A, siji B, siji C. Wes pokoke ndek wong tuwa wis padha dindem, pokoke sing penting padha rukun anak, padha ambek anak-anake aja padha tukaran. Amin. Sing wis tuwa sing digoleki apa, nek anake padha rukun, nek ya padha seneng. Amin. Ya aja tukaran yo, Mak. Aku nangis to. Nangis yo nek aku ki yo ngesakno Mbak Manohara kok ono udah di ngono niku wong ngono ki yo piye kene perjuangane yo yeah. Luar biasa ngane dulur-dulure aja do tukaran yo nggih rambek dulure. Oh, Rama aku ki gak tukaran aku cuma menghindari omongan-omongan yang jelek gare lara ati ngono ki wedi aku Mak. Makanya aku lebih baik diam dadi wong. Ngono ya. Diam. Wes. Berarti aku ayo kerja-kerja timbangan niku tak ladeni kok aku malah kerjananku malah ra karu-karuan. Heeh. Kerjanane ra karu-karuan. Awak ya dijogo sesuk karo nemen-nemen kok semampune awak mae terus teh kendhe utang bang terus nek mergahe mbok dilor kidul. Iya. Ngono Mak, terus karo Gusti Allah diujo karo rezeki. Ngono. Tapi di ngono apa ki jenenge? Ya diujo karo masalah karo keluarga, dicoba masalah karo keluarga. Yus, tapi ya wis gak apa-apa, kuat. Awak cilik wis kaya ngene kok wis biasa, Mak. Awak cilik wis dikoyokne ngene wis sudah biasa. Ngono. Terima kasih. Mau datang ke tempat ini. Ya, box. Wes, wes, wes aja to. Konten hari ini. Nangis kok. Nyapa kok nangis? Ayo. Bingung. Bingungnya apa? Tak masak. Enggak usah. Enggak usah ki apa Allah. Dagingnya gowong kepen mbok kena mbok bakar. Daging apa? Kok aku cek ngene. Ketatap. Pak, makmu ketatap, Pak. Engko kena mbok bakar. Kok repot. Enggak usah, Mak. Wis kok kena engko acara nek ono mbok kelas. Eh, iya tapi wis matur suwun aku enggak usah repot-repot. Wis kok tinggal kono. Aduh, aku ki ngene iki. Mak, Mae, lha iki bogone iki dagingnya. Oh, aku ro, Mak. Dagingnya pi? Heh. Dagingnya iki kon mangan dulu saiki ae. Mak, lha mulai jek engko iki, Mak. Apa lho? Ya balikne kono sik, engko. Engko lali. Ora. Engko kemo. Ora. Ya kene kono sik. Ora. Kok digowo tenan. Pak Dut kowe kono ya, Mbak. Iya, wis tok kek njero kulkas sik. Tak kek brambang. Ora usah. Lho nek kono ki nggon brambang lho ning anjuk ki. Karo gowo cemujung engko. Ora usah. Ora usah. Ora usah. Ki tak kek kene dhisik. Iya, wis tok. Iya. Ora usah, ora usah. Cumi-cumi. Wis tok kan kono sik, kan kono sik. Mulih jek sesuk kok iki. Ya Allah. Oh, gak oleh turu kene gak oleh. Mulih jek sesuk iki. Kok kok tenan ya, Mas? Iya, wis tak iya. Paten sing tak tunggu. Iya, tak juga hati. Kan nek karo padha kok peteng. Oh, iki to padha kok peteng iki, Pak. Oh, ngono. Lagi pedot liyane. Kak bapa. Wis dak ngono. Ndang apa? Lah mesti ra dhisik nek kono lho adem. Nggih, kono. Apa lho? Eh, kene lho, adem kene lho. Wis santem. Kuwi apa ngene kok? Rasane gak cah-cah. Cah-cah wis turu kae lho, wis ben. Kuwi to. Ribet ya wong sitok iki. Jan ra umum. Gah.
kok kulino, nek anggere nek wong rene kulino. Aku mbok ya daleren. Ora kesel nyapa kesel. Kok endang ayo gage. Ndak mandek. Wis ndang. Kok wis ndang nyapa. Urung aku kok dipair basel. Kok basel iki kok dhewe kok apa ya? Urung lha aku gak tau ngeplok. Gak tau ngeplok kuwi. Ada tanggapan terus gak keprul. Lah tanggapan iki ndang marani kono. Plok. Yo nek ogar mak ogar paling keletok. Ngene ngedulang anake, kiyukur ndulang, masak kiyukur masak. Nganu, piye ya modele kok kan ayahan mak. Sing neng pos ki mending dienggo turu karo dhek gak dienggo ngevlog. Istilah anak neng pos malah tak kuwi dadi kerjaan kasar. Oh neng mobil e ngernet lho Mak Ian. Tapi ndase daduk rene, daduk rene. Ngono. Eh kudu ya. Ya wis tenang e lho Mak. Ya ya ya. Lah tukok nopo kita tukok nopo kok ngene. Hah? Kok mesti gedeng ora. Ora wis ta ora. Gak nyuwun apa-apa aku. Aku ngerti sampean sehat ya seneng aku tenan. Dan to makmu. Wes. Nyapa tak urus. Kok wes. Padang ora kok. Ya ya jos ndang tak ngono tak syuting ne. Wah. Gak. Ayo. Tak kiye cek. Ayo tak ndang tak syuting iki. Durasine rong entok iki lho. Durasine ku aku tak mangan ono iki lho. Ya wes ya ben kok ne. Coba tutene gedeng aku mak. Kae sin aku. Ya Allah iki dia makno. Mbak Mor jenengan nang ngene iki lho. Tak cocok nang aku rene. Engko ning omahku tak tumbas nene sokeh tenang e. Aku sing nembak kirane mesti kayak iki lho yo. Wes enggak usah, enggak usah. Sampeyan ndang mbek mak. Iya. Kok yo ya Allah Gusti. Ape opo? Mak. Piye? Kan aku sebenarnya rek nganu reokan, ngesel belajar jatil. Jatil. Iya iso ora. Mbak Rene, Mbak Rondo Rene backlek, Mbak. Nah. Jatil. Dan dah. Pek daging. Sinten. Mas Arifin. Ora. Stoprak menengane toh kok aku iki kok. Rasane aku kok iki. Jiwa senine yo. Jiwa senine Allah lemah iki ya. Mas, ojo ayo aku jalan-jalan ning omahe Monyo ning omahe Bahanu ayo. Aku tak adus. Ayo guys kita syuting adus. Ayo tak syuting tak aku adus. Ya Allah, Mas. Ben nosu. Ayo. Aja. Ayo. Ayo kok. Ben adus ya disoteng. Nyapa to wis cantik no lho. Moh wis. Moh. Gah. Aku wis maem, Mak. Waloh. Moh. Nambah apa ora tak kaya ngopo. Iki wis sampean ki cantik kaya Luna Maya ngene lho. Nyapa to kok adus barang ki. Blok. Panganan enak-enak. Wes. Astagfirullahaladzim aja ngono to, aku kelingan biyen ning kene makke masak ning kene nggo ngising nganu sapi. Krocok. Aku lek guyu te ampun. Heeh. Sapi ning kene ta? Wong ngene, kene iki kang ngulek. Heeh. Krocok. Ya Allah. Biyen kok gak mbok dhewek-dhewek ini apa Mak? Gak sama dhewek-dhewek ini? Bondo kok. Bondo piye? Nek wong kene iki bondo ki ya sak omah ngono kuwi. Ngono Mak. Nek ning nggonku gak oleh Mak, nek sapi kuwi biyen yo gak
Ya biyen terah ning arep malahan, ya to. Amar wong turu saiki gak oleh jorok to cara wong saiki. Nek biyen gak. Nek biyen gak. Begini wong kene-kene iki ya kono kandange kene nggo masak iki. Oh, kudu ngono ya, Mak. Iya, lho, ngono ki ya padha, Mak. Engko ning nggon kuwi biyen ngono. Dadi ngarep ki kandang, ya to. Terus kene ruang tamu, ya to. Terus bar kuwi sebelah kene ki kamare wong turu. Gunku biyen ngono, tapi karo Pak Lurah karo nganu diseneni ora oleh. Oh, gak saiki kudu ning nguri. Ngono, sapi ini bener ning nguri cuma gak amar wong masak, amar apa gak. Lagi iki soto kuwi ki baratul sawah kok. Masa to Mak biyen? Wah, lagi iki tuku mah iki atur sawah pacake utange aki, sawahe didol. Walah. Sawah kuwi sertifikat tak lebokno bank. Walah. Tuga iso nyaur piye iki cah ngono. Bareng ngono. Berarti omah iki nganu apa larang omah iki timbangane sawah berarti. Iya Le, ngapa ya ampun. Ya ampun. Engko tuku sapi kuwi mau. Terus engko tuku montor, terus gawe emperan sithik go turu aripin kuwi tekne turu nang emperan kae. Wis roh Le, omah sing. Wis roh aku ndelok videone taro 18 kae. Iya ini turun ke kono kuwi. Dek manut Mas Arifin gitaran ning kamar. Iya didol kuwi gara-gara wis sarpitika tuh mlebu bang gak iso mbayar. Walah. Dek biyen utang piro, Mak? Jaman biyen. Jaman kae iki yo 5 juta le. 5 juta wis ngumoyo ya, Mak. Gue nyaur apa le. Ya Allah. Mangane dengap-dengap. Ya iya. Astagfirullah. Sing ape tuku kuwi tak jaluki dhuwit, tak gue nyempluk njipuk dhuwit bang kuwi, Mak. Lu manake piro malian? Yo gak manak aku wis kondo nek terus terang aku. Oh, gak. Aku kecelakaan, gak iso bayar bank iki jenengan. Gara-gara nabrak wong kae, Mak. Kulo gadai harta sak menten monggo niki jenengan purun apa mboten yo wis aku ndekne laporan mantrine kono biring wis terus disauri yo 5000 niku mboten manak berarti gak nek ning bangan biasane 5 juta manak to manak akeh lho wis ane oh wis manak tapi aku ki jalukku yo jaluk murah wong aku gak iso mbayar yo terusan yo wis terus sampe dekat itu terus gue tuku sapi kuwi manak-manak dadi akeh sawahe piro rego piro Mak? Sampai jamannya 20 juta. Iya Allah, lah pirang ukuran piro kok saya di men? Rong ewu lulas Mak niku. Lah hari pindah SMA. Lah iya, berarti mah. Orang SMA, hari pindah SMA lagi. Hari pindah SD kelas loro mbok kelas 3. Apa nih? Betul sawah. Sawah. Rina iki cilik. Lagi lahir Rina. Wis mlaku. Kayak Rafa berarti. Yo Pak di penjara kuwi. Ya Allah, maksud ta Mak? Pak tau di penjara ta? Penjara nabrak wong. Oh, iki sidane di penjara. Iya Le. Pirang tahun? Sakjane setahun, berhubung aku nganggo duit kan orang dalam. Jangkrik. Dalam, jalur dalam ben isane rodok ringan iki aku bayar di kongko jaman kae 2 juta. Ku tak dolno tak aku entek-entekan ajur-ajuran iki yo kuwi mau sawah yo tak dol piring mau dodol warungku tak dol. Biyen sampeyan yo marung sak urung wis ana. Marung kono yo wis rondok kaya uwong. Teng pundi? Nerandu 6 juta. Lah duwe yo tak tanggu wirawir ngopeni Pak Muwi terus arek 2 juta tak go cipuk Pak Muwi mau. 2 juta wong kae idik kober sing kae yo kono. Sing duwe apa jenis sing duwe mobil. Wong e gak enek sing ditabrak iki. Gak enek. Terus bareng ngono kuwi wis kok kono wis metu tebusane 2 juta tapi ijek dihukum 5 bulan separuh berarti ya Mak ya iya lha nek tes dihukum niku lho aku yo grayal ngono ae trayo wong desa ya Mak wong ora ro dihukum mungkin malah berat dihukum tapi niki kula ngringanke ngono ponduran iki apa muni kan iso ae le ponduran dek jaman kae kan yo leh ngikuni dhuwit nek ning kene nayo pamane lha niku wis nang daerah Magetan kono re oh walah cara wis kenal aku tak goleki to Mak Mak nang kono Magetan nang kono nabrak nang kono oh nabrak ning kono lho guys cecane sang ngono sang walah wis kere nabrak nemen men kok tete mere sang semangat tapi saiki kan karo Gusti Allah dikai luweh-luweh iya ya kuwi ijo le alhamdulillah ya rabbil alamin kegawan ibaratnya kegawan
umure wis rodok tuwek, sudah tu umur 20 tahun ngono wis rodok penak, tapi yo nyatane yo tenang. Wis diramal kuwi kan. Diramal ngono Mak sampean. Lah diramal ngono kan wetone apa kuwi wis ketok, arek ramal ayo ngono wae. Aku ning ndi Mak ramalno, Mak? Alah kok ramal kok. Kok buyune kono kok. Buyune tak ramalne balian sok kapan. Buyune po internet kok ramal. Wis tojos pokoke. Buyune sok benjakan ya. Buyune mau umroh. Wala umroh nek. Tak sampe tak jak dadak buyune mak kula ajeng tampa daya. Lah mungkin kanca-kancane Bu Esani dugi. Sing umroh sinten? Buyune basis Intan. Intan ya umroh. Ya. Alhamdulillah, tanggal pinten umroh e? Tanggal 31. Ya Allah. Lah kok mepet men? Dah mulane kuwi. Astagfirullah. Ya iya. Dadine ya apik jane kok melok sewenang. Iya iya. Apa tak jokne sesuk ya rek aku. Iya dijokno. Iso lho. Wis kadung woro-woro. Lah 28 aku nopo jawab pisan, Mak? Lah 28 sik nopo jawab. Sik 29 tok awan prai bengine nyang. Ngono. Heeh, gampang santai. Wis muga-muga lancar sami. Amin, Mak. Pangestune. Adik-adik iya wis mbok tau mbok tulung ya wis iya ya mak dicari dhewe saiki kowe okay. Golek pangan dhewe amin kanggo celengan mawakmu dhewe iya mbok tetep eling nduk iya sing lairno tetep kowe iya tetep mbok ditampa apa nah, mbok apa lek mak iya, sebagai betul. Wong tuwa mak sawi padha-padha nglenggono wong enom iki yo ana salahe wong nomi salahe akeh wong tuwek bener dhewe yo nah. Awake dhewe sebagai wong tuwek yo ayo padha-padha belajar padha ngerteni atine wong enom saiki iki udune dingerteni ora wong tuwek sing ngerteni awake dhewe sing wong tuwek ngene kudu ngerteni atine wong enom aja ditukaran yo mak pesenku aku sesuk anggar mak sawi gak nang kono berarti kowe satron tenan mak angger pokoke aku sesuk rono angger kowe gak nang kono berarti kowe yo gak ngejak apik karo anak karo keluargamu nek memang ngejak apik sesuk awakmu tetep nang kono tak dungakno mak sawi seger waras yo mak yo rukun karo anak-anake karo keluargane aja padha tukaran wis kuwi tok aku intine aku ki dulur ki padha ae aku nek dulurku ora duwe ngono aku yo ngesakno dulurku ora duwe ngono aku yo gaginan nek nulungi ra ketang awake dhewe ora duwe tapi kan kita kan yo awake dhewe wis digawe mampu saiki yo bantu mak sehat selalu yo mak sawi muga-muga sehat selalu rukun karo keluarga rukun karo anak ben kanggo contoh somen putu-putune oh kalombokku kayak lombokku ngono ben kanggo contoh aja padha tukaran karo anak sing rukun sesak aku anggen nang kono mak sawi nang kono berarti mak sawi ingin memperbaiki karo anak karo sedulur-sedulur tak dungakno mak sawi sehat yo mak amin sehat selalu mbak Manuhara yo semangat amin sukses. Okay. Amin di kesuksesan kamu diuji memang ku uji sing gawe urip yo ngono mau ujian sing gawe urip iki abot sapa sing durung nglakoni bakal mangan wareng nandang utuh amin yo Wes dah mandi. Aja nangis. Aku lu sampe nangis, aku malah nangis. Oh iya, aku ki yo ngono, aku nek kowe iki rasa sedih ngono ki ambek mbok nek ngono ki geger ngono ki aku yo rada piye ngono asam. Yo wis nasibku ngene lho, Mak. Lah yo padane mulane Mak Sawi sebagai wong tua, ayo Mak kita padha-padha belajar, padha ngerti atine wong tua, aja wong tua di ngertine anak terus ae. Awake dhewe kudu ngerti atine wong tuwa aku ngene iki yo padha ae bar diseneni arepin yo apa aku ki kleru ora enak sing bener iki yo wong tuwa iki opoke bener jalukane yo wis ngono sesuk kita bertemu di kalangan okay. Mbak Manuhara ditunggu saja makasih yo sehat selalu rezeki akeh saya amin Wes ayo dah terus tak soteng. Nah terus. Ayo, nah terus vlog-e sik kurang iki. Loh, nah iki. Aku jalan-jalan karo Mak-e, ndeloki Mbah anu barang rono, yo. Jalan-jalan pokoke, guys. Wes gitu aja, nanti lagi.